anyar nek gawe balapan turnamen iki. Lapo? Gak apa-apa mondok pedamu tok iku lho. Lapo pedaku? Welek gak koyo pedaku iki, Plong. Bapak nalo sepeda tuku mbek duwe wong tuwa gaya. Duwe wong tua biasmu ah. Iki aku entuk sepeda hasil lomba juara sijiku nang luar negeri. Balapan ta? Ayo sih, mau sepeda welek tak ora mek merem. Duh, akan cocok langsung balapan. Tolong. Jas, tolong Jas. Jas, tolong. Tolong. Lapar itu. Kenapa kan? Tiba. Nunggu sih. Kok iso sih kon niku, Mang? Lagi mang aku balapan kae. Are aneh balapan ugal-ugalan. Ya apa iki? Gak ero. Aduh, kena ndak aku. Dadi ku sik. Ayo. Ngapa kan?